Rasul duduke ana ing susu tengen, makam Boko duduke ana ing tengah-tengahing dodo. Makanya nek kowe ngomong ngono cuman Gus nebak wae. Apa iku terjadi di tengah hati kita? Kalau ngomong iya berarti leluhur. Ada lain lagi. Kalau iku ana sedulur papate nggone nang ndi? Aku ngomong, kau yang terasa mana? Di bagian mana? Latifatul Nur, Latifatul Budi, Latifatul Si. Sedulur papa dia tidak mempunyai jasa, dia berjizim. Bahkan dia berjirim, bahkan dia berjihid. Yang mempunyai jasa kita hanya seonggok wadah saja yang untuk menyampaikan aplikasinya itu mereka-mereka itu. Makanya nak ketemu wali, iso mendeteksi itu wali temenan apa enggak. Masih nang ngene kok. Didadek teko makam Rasul. Duduke cedutane nang ngene tengen apa. Anak sing tak depi iku mau nang ngene makam Rasul kuwi dodol sebelah tengen iku ketok. Merem. Nggih, Sunan ngerti. Anak iki ae ora ono sinyal antena sing nang ngene kene. Laknatullah kon jin. Rasa diberdek. Kita tahu loh, arepe perang naik pesawat, ada radar. Kita juga kenapa jauhnya sekian puluh kilometer kok kita mengetahui itu musuh, bukan teman. Karena radar tersebut. Canggih pesawat tempur itu karena radarnya sing luwih hebat. Dia bisa mendeteksi apakah itu baik atau tidak. Sesuatu yang gaib akan datang ke tempatmu. Kalau kau nggak punya kawruh dalam, kau nggak bisa mendeteksi. Iyakah dia wali? Iyakah dia jin? Podo surbanan. Seperti juga kan seorang yang surbanan, apakah dia kiai ataukah santri sing nyacak gawe surbane kiai? Nah, nek sampean radare wis nrimo, makanya aku ngomong, sampean ngomong ngono itu sesuatu yang enggak tampak lebih bagus daripada tampak. Terus terjadi di dadamu sebelah mana? Tengah kan? Tengah, oh berarti itu leluhur. Itu sudah jelas paten, Pak. Makanya rasa dipujui. Nek jin gak ada fungsi dia. Nek nang sebelah kene Gus, nek dhewe sikir. Tapi kene iki Aku sedulurmu. Amara Sufia Luwa Mahmud Mainahmu nak kiwo. Dulur apa? Karena makam Rasul, para wali. Kalau kiri Kari kan sedulur papate, Roso, makam Roso, makam Rasul, makam Boko. Iku guru, makanya kudu ngerteni kamu tuh. Sama radar kan, ada pesawat masuk, ini sudah 100 kilo dari sini, ketok radar, terus pesawat masuk, didelok. Jikalau yang ditanamkan chip ini hijau, teman. Nek merah, kejar. Udah pesawatnya lurung ketok loh ini. Kenapa tahu dari kejauhan cuma titik-titik, ini merah, ini hijau. Ini dikei ciri. Kebutuhan kita, semua peralatan itu sudah diberikan sama Allah, maka disebut batin. Sama dengan dohir, peralatan kita untuk memegang makanan ini sudah diberikan tangan kiri dan tangan kanan. Sekarang saya tanya, lebih dominan mana kekuatan tangan kiri dan tangan kanan? Sampai ngomong kanan toh, karena sampai nggak kita. Maka anak kiri disebut kita. Ini dohir loh, pengetahuan dohir loh. Nah ini mau tak arahno pengetahuan batin. Radarmu nanti. Karena saiki kowe badminton ae karo aku, kowe gak tangan kiwa. Jelas aku ngomongnya apa? Kidal. Lebih dominan kiri. Nah, terus kelemahan orang kidal apa, kelebihan orang kidal apa? Cara berpikir orang kidal apa? Nah, cara mengambil keputusan orang kidal itu apa? Iku mesti ngerti ada rangkaian tersambung. Sama dengan ibadah kita. Ini kan pengetahuan dohir. Nah ini tadi yang saya sebutkan pengetahuan batin. Mana tangan-tangan yang kau bisa mendeteksi? Apakah makam Rasul, makam Boko, makam Rasul? Duduke nang kene. Nek kowe ana cedhut-cedhutan nang kene. Sing kira-kira, aromane enake kuwi sing ngrasake irung apa sok mata? Aku kan duwe ciri. Iki dohir lho iki.
batinmu latifatul ruh, latifatul qalbi, latifatul qafi, latifatul sir, latifatul aqwa, nafsu nati hingga kulu jasad. Iku makanya kan aku ngomong di YouTube pun kau pelajari itu masih kulit ari. Bukan kita sombong, itu kulit ari dari mukadimah pertama suatu kitab. Sama dengan sampean wis hebat. Sampean wis mengerti ilmu kedokteran, bahkan kalau saya menunjukkan bau itu ada di mana? Itu. Melihat itu ada di mana? Kira-kira dasaran enggak itu? Dasar. Sama. Ngono kan heran iki ilmu batin iki. Padahal itu dasaran itu. Kalau mendengar itu organ apa sih? Telinga. Nah saya ngomong, nek kon ngomong ngono iku ucapan leluhur yang bergetar atimu. Sing ndi? Sing tengah dodong nggih. Kadang kanan iki, kadang kiwa iku iki. Padha kula niki mambu nek anu ngandhu rawon iku moto kula ya napa duduk moto irung iki. Nek mambu iku. Engko mlebu meneh nang jero. Piye carane iki apa ambune? Ditutup motomu, ditutup kupingmu. Iki apa? Jeruk. Ngono kuwi. Nggih. Bahasan melek lu rokok. Nah rokok tak kei parfum jeruk. Jeruk. Ya ora batin iki disinkrono iki kesimpulane apa? Lho, padha mbek iki mau lho. Sik ayo kon meremo, motomu merem, meremmu udah kamu oleh mat. Wis, sitok tok motomu merem. Patenono motomu merem. Wis. Ayo iki barang opo iki? Jeruk ngono kowe. Napa jeruk sing melek? Lho, iki yo krungu jeruk, Cak. Iki ngomong jeruk, Cak. Iki mambu jeruk. Moto gak iso dibujuki. Bagaimana anak luamamu bilang? Sufia, luama, amarah. Amarah. Bagaimana nek motomu mutmainamu hilang sing jiwa tenang? Gak terarah, Cak. Kaya iki mau. Sufia ngomong mambu jeruk. Cangkem luama ngomong jeruk. Kuping krungu jeruk. Bahasan mutmainah mau. Lho. Siji lawan telu, Cak. Wis paham ya? Siji lawan telu. Keren. Makanya pelawangane amarah Sufia luama, amarah Sufia luama mutmainah. Palungguane amarah nangune perasaan. Sufia nang pikiran, aluama nangune ingatan, mutmainah nangune akhlak. Nek akhlake ilang, Cak, amblas kabeh sak pikiranmu, sak perasaanmu, sak emosimu amblas kabeh. Kowe ngomong apa iki sok goro, iki iso dihapusi moto sing sulah. Ngomong iki. Semongko, iki krungu, iki mambu semongko, dibakno melon. Melon pun pelak palsu bisa, molon. Terus berarti ada orang yang kayak penjahat-penjahat yang raja tega, yang apa itu perasaannya dari hilang gitu. Duh, ini kan bersendiri-sendiri dia berhadapan. Perasaan dia kasihan boleh, karena masih amarahnya terkendali. Pikirannya Sufia sih nggak terarah. Kenapa cari rezeki dia kudu berpikir merampok. Negatif. Ingatannya gak tahu belajar nang ilmu. Mergo apa piye carane golek rezeki ku minim pengetahuan hingga cuntel pikirane. Gampang meneh iku ngene, Pak. Nek wong Jawa ya tak persepsino nang ngene wayang. Pertama nek wong mertapa ku sing teko cakil, Cak. Digelut ambek sing jiwa satria ilang cakil. Bar cakil teko sing teko sedulur papat. Teko pertama sapa Gareng. Pincang deh. Iku apa? Wong nek mertapa iku mesti kudu ingatan iku sing jan. Mesti sing tampak pertama kali waktu meditasi ingatan. Apa? Luama. Per Gareng teko mesti kan pincang le. Lakune Gareng kan ngene. Ingatan iku satu sisi, endi sing penak wae. Sing dieling-eling. Iku ingatan. Satu itu. Kedua mesti Petro, angen-angene dawa koyo Petro.
Yuk terakhir mesti Bagong gawene ngegongi. Engko nek wis telune bersatu iku metulah Semar. Samar-samar oto-oto iku Semar iku metu. Sing nuturi. Nah, contoh ngene, wong lungguh ngene iki kaya aku burung turu ngene iki. Gareng Petruk Bagong iki mesti muncul. Pertama kali kowe tangi dulu. Wis, gareng sik muncul. Gareng iku nang ingatan to. Eling. Saiki arep lapo iki aku iki. Golek dhuwit iki anak arep sekolah barang seminggu meneh bayar sekolah. Anu ngene terus iki wah bayar listrik yo piye. Siji meneh bayar PAM, siji meneh angkut cicilan motor. Iki piye iki lho ngono. Muncul Sofia pikiran. Petruk. Enake piye ngerampok meneh apa piye? Nah, kae ono anu iku ono rondo sugih bae ketut kowe. Iya. Carane piye? Ha perkosa wae kok njaluk tulung kowe, njaluk kongkon tanggung jawab piye ngono. Bagong muncul perasaan apa? Ayo karek dilakoni. Nang budal. Nang budal. Semar lu budak kok. Semar kan nang akhlak. Guyu deh. Kelingan Bagong. Bagong iki ora iso mikir. Wong perasaan mangane wong wedok berjalan teko perasaan iki Bagong tok. Ya Bagong mangane motone loro iki. Ya piye ngono. Engko tak ngono, ha ngerampok, aku nak di penjara piye? Ngono Petruke kan ngono. Ah sing gareng ngomong, sing ingatan ngomong. Kae ngerampok ya selamat kok anggere pinter kok. Iya. Garenge yo ngene. Anggere pinter ki terus piye? Apa ndelik, yuk mlayu. Angko le nyenuk piye nak kepengin Bagonge kuwi ngono. Oh ya, ngono kan. Gareng teko meneh ingatan iku. Tuku wae ono kok ngono te. Anggere ra nemen-nemen ngono. Karo garuk-garuk kene iki gareng. Gawene lak ngono kuwi. Nah, Petruk gawene ndangak. Ayo piye penake kuwi? Kok ndangak terus dek kepingine angen-angene dhuwur iku. Piye to di Bagong? Kowe iki piye? Ayo ora kakan cangkem kowe ndan dilakoni. Iya, Bagong iki mesti Enak tok Bagong. begitu budak Semar teko rupa akhlak. Wis tok pikir rupa nyali wedi aku rek gak sida. Semar rupa ingatan iku disenturu meneh eling pesene Gus Anton. Eling kon duwe anak bojo. Iya. Anak bojoku. Iku Semar kok. Terus kuwi. Sakno iki sing dibendoro, mbok yo awakmu sakno awakmu dhewe kok Semar rutu. Sakno bendoromu to Raden Arjuna wis nglakoni tapa ngene iki kok kowe ndablek kabeh. Petruk no di gareng, kang gareng pencetuse, aku angen-angenmu dhuwur kok reng. Iku Bagong meneng ae. Aku ki mung kagongi wae. Aku ki sapa wong dorong wae Bagong. Bagong. Mana Gus? Iku self long. Melek moto iku berbicara dari hati terus. Antara Semar Gareng Petruk Bagong. Sampai kita menang. Oh nafsu apa perasaan akhlak itu. Makanya nak tarung di masyarakat itu gunakan Semar. Sopo dewa sing iso ngalahno Semar. Mung bertenggere nang akhlak. Iku jenenge menang tanpa tanding. Tanpa bulu. Oh, ngluruk tanpa bolo. Oh, ya. Bertempur tanpa aji-aji. Nek wis Semar muncul. Makane senjatane Semar iku apa? Ajiane sing paling hebat, kentut Semar. Dintuti tok teler kabeh. Dalam arti apa? Akhlak iku rasane anu diobahno tok ae akhlak. Wong mantu, wong meneng, wis gak ngarah iki. Jadi itu ibaratnya akhlak itu. Tadi itu unan-unan begitu itu karena kita orang Jawa tak pelayok kena ngene kono. Amarah. Nah,
Nek di Kanjeng Nabi sifat kauniannya itu ada. Jorone ngono. Orang yang sesabar itu mutmainai digambarno Abu Bakar As-Siddiq karena kesabarannya foto karo Kanjeng Nabi. Kemudian jiwa tegase, jiwa supiae iku digambarno Utsman bin Affan, jiwa garenge digambarno Umar bin Khattab. Jiwa gonge digambarno Sayyidina Ali, kakek ngomong ayo budal. Ngono Sayyidina Ali itu seperti itu. Nah, hal-hal seperti itu kadang-kadang itu melanda pada diri kita, bukan kadang-kadang, setiap harinya, Pak. Itu melanda ke diri kita itu terus-menerus. Hingga kita tergolong orang-orang waspada atau tidak. Makanya iling-iling tur waspada itu. Iling-iling tur waspada bahwa dirimu ini setiap hari ini stop berbicara sendiri. Berbicara sendiri gitu. Nah ya lah. Nanti kalau orang yang nggak bisa keluar mata hatinya ya belum bisa terbuka. Kadang berbicara sendiri mereka ini lintasannya dari mana Pak? Ya dari angan-angan tok, pikiran, hati, nyali opo gak pikiran. Ayo nyolong yo nggone Pak Kaji yo. Ayo nak wong anu, ayo disirep to piye enake. Bagong manut. Anggere iso mangan to, ayo manut. Bagong. Engko mau mencuri. Semar datang ngopo kowe? Kowe ra eling duwe anak. Kowe ra eling duwe bojo. Pikiran itu tiba-tiba terlintas begitu berhadapan. Iku nak konangan piye iku? Iku Semar pisan. Oh, anu ngene wis. Gelut wis 1 banding 3. Semar sakti, Pak. Ah, begitu wis nekat ae kalah meneh to Semar ngetokno kesaktiane meneh apa ayo. Arepe nyemloncat pager ono ben. Wih, anake nangis, mamane ngono. Wah, ngono. Gak sida to nyalin. Wah, jarine wong saiki ramut. Wah, gak mut e. Gak mut. Padahal Semar ketokno kesaktian. Mutmainah itu. Sik kalah iku. Wah, kalah meneh karo wong telu. Munggah temenan pager. Kotak-kotak jebule sing jero urung turu. Sapa kuwi? Mu kasih temen wis urung. Semar ngetokke kesaktian. Biasane ping 3 ngono yo kalah Semar. Diculke wis ben ku nak kapok-kapok dhewe. Kowe badhe pamit. Heeh. Timbali umi soalnya. Oh iya. Iya, sami-sami. Itulah makna sabda Palonoyo Genggong. Sabdane iku teko Semare kuwi mau. Palone iku sing pales. Garenge. Nuturi apa iku pales. Noyo bayangan iku Petruk. Genggong iki obat tok Bagong iku mau. Sabda Palon Noyo Genggong. Sabdane nek wis muncul iku Semare kuwi lho. Makanya muncul Sabda Palon Noyo Genggong ora Rama Semar tok. Ya gareng Petruk Bagong iki. Kon mulai iki nek kon bijaksana barulah itulah penganut Sabda Palon Noyo Genggong. Kowe bijaksana. Kowe ngajarno pengajian iso bijaksana ora ngafir-ngafirke wong berarti terlibat Sabda Palon Noyo Genggong sedulur papat. Tapi nek kon sing ngafir-ngafirno wong berarti dirawat deh. Merawat untuk belajar. Belajar lebih memahami ya. Iki urip. Jadi kontaknya masih aku ngajari murid yang ini positif. Nggih. Masih aku ngajari muridku rada elek positif. Nek ngajari apik positif. Guru itu ngajari teori tok. Carane nendang positif. Hasilnya ya diajari pencak. Ngajari langsung nyentuh, ngepuk, nendang. Ya positif. Hasilnya kan juga ngajari pencak. Nggih. Jadi ngono. Omonganmu apa nak diajari Bu Nurul kowe nyambel?
yo pedes sing utama. Nggih. Pedes iku nang ndi? Yo nang ilate. Iso nang irung, iso nek sambele ketemplekan nang kuwi. Iso nang moto iso lah. Wong jenenge pedes. Tetep ketemune pedes. Tapi nak nang liyane kan ketemu enak. Kan iki sambel Ibu Nurul. Iya. Iklan. Ini kon tok sing iso iklan. Tebengane tok iklan kan tak iklan. Kaya kan ngono. Sama ada pertanyaan dari jamaah netizen Gus, minta diterangkan soal apa tentang hakikat suro sama sejarah tentang Bung Karno gitu. Kalau kita berbicara tentang hakikat, itu ya di dalam dirinya bukan di jagat suronya ini. Ini alat saja. Apa sih pusaka itu? Anak gue takut hakikat itu. Nah, pusaka itu macam-macam. Isok bendera juga sangsaka merah putih. Isok keris juga disebut pusaka. Isok kujang juga bisa disebut pusaka. Bahkan isok batu akik sekalipun bisa disebut pusaka. Atau rompi untuk kusumo rompi. Nah itu juga bisa disebut pusaka. Makanya lah, hakikat yang di luar ini berbeda. Nah ini beda lagi kalau yang dinamakan hakikat adalah filsafat dalam dirimu. Hakikat Ka'bah itu apa sih? Hati kita. Syariat Ka'bah, waktu kotak sing ana nang ngene Mekah Mukarramah iku. Nek jenenge hakikat itu di dalam diri. Nek suruh hakikate apa? Nyusun rasamu. Mulai kowe men. Jangan ada aktivitas. Anak terus hakikate lho. Nggih. Anak syariate suruh apa? Sesuk iki. Bar besaran iki mesti suruh. Iki syariate urutane kan. Nah, mulailah kita nyusun terus. Latifah-latifah diisi sesuk suruh kuwi. Mulai buang-buang perkara-perkara sing elek-elek kuwi mau. Karena sudah begitu, kita akan mengetahui hakikatnya. Yang mana hakikat ini hanya untuk menyingkronkan antara dohir batin awake dhewe dengan jagat ageng lan jagat alite. Jagat alite iku ana Ka'bah, jagat agenge Ka'bane ya itu. Dan disinilah kita berputar. Nang kono iku tawaf, kanan kiri. Nang kene yo tawaf, latifatul rohul bi kofisir afwan nasuran ganggu. Jadi iku hakikate. Makanya hakikat itu yang hakiki untuk dirimu, bukan untuk konsumsi di luar. Yang untuk dirimu. Makanya kalau ada orang tanya, apakah sih hakikatnya suro? Ya dirimu sendiri, ya batinmu. Karena di Mekah sana ada tawaf, maka di dalam batinmu juga harus ada tawaf. Di Mekah sana ada sa'i, bukit Safa dan Marwah, maka di hatimu juga ada bukit Safa dan Marwah, yaitu pikiran dan angen-angenmu selalu wirawiri, iki enake piye, iki Safa Marwah. Maka di sana ada lempar jumroh, harus ada yang kamu keluarkan sedekah, wusta ula akobah, sedekah biasa, fi'il, fitrah, ataupun sedekah yang lebih ekstrim, yang lebih teratas lagi. Terus kemudian kamu baru minum air zam-zam setelah itu, setelah habis lempar jumroh, yaitu mencukupkan dirimu dengan bersyukur, alhamdulillah. Kenapa perenungan ada di masjid, ada di Padang Arafah dibutuhkan itu? Karena landasan ujian kita untuk tafakur, untuk mengambil suatu keputusan. Ini hakikat haji mabrur. Terus apa? Di dalam haji mabrur itu harus ada kurban, makanya disebut hari raya kurban. Hari raya itu apa? Kesenangan, suatu titenan yang bikin kita suka dan bikin kita bahagia, kesenangan. Justru kita kurban kelong duit malah kudu seneng. Kalau kau belum bisa senang berarti kau belum bisa kurban. Tuku kambing mari ngono Gresula, ndah niyo nang arep.
Nah, dalam arti apa? Meskipun kita mengorbankan jasa dia kita, melekan begini, tapi hati kita senang gitu loh. Berarti kowe ngerti hakikatnya haji. Sing repot lah budal haji secara syariat hakikatnya ora ngerti. Enggak bakal diterima Allah. Kenapa enggak bisa diterima Allah? Namanya saja hakikat. Kalau enggak nyampe hakikinya ya enggak akan nyampe Allah. Makanya jari Gus Dur ngaji syariat tok ora nganggo hakikat iku rugi yo. Percuma. Padha karo senam kesegaran jasmani. Gus, Sing sehat apa nih? mau tanya Gus. Untuk puasa suro tadi kan kita mau ada tahapan-tahapan. Misalnya katakanlah kita orang awam, ini belum punya ilmu apapun. Kita mulai dari mana? Apa dari ngisi latifah-latifah itu? Iya dong. Pakai Bagaimana kamu bisa merasakan sesuatu rasa sedangkan badan halusmu itu berupa latifah-latifah yang belum kita kasih konsumsi makan? pertama kali itu ya. Iya dong. Kasih makan badan sehat itu harus dengan makan. Jiwa sehat harus dengan latifahnya sing diisi energi. Makanya kalau orang toreko sejati sebetulnya latifah-latifah ada yang dipakemkan. Umpama dalam seminggu ini berapa? Hari Jumat atau paling tidak sebulan sekali. Atau nak kenemen ya setahun sepisan. Luwe kenemen meneh seumur hidup bisa kebacut kon iku. Nah ini. Enak Gus iki wis setiap hari ya. Paling enggak 11.000 istighfar, 14.000 dan 11.000 bismillah. Allah. Kalau nonton TV karo anu, nah esuk bendino. Makane nek wis dadi wali ku cekelane tasbih, mlaku nyekel tasbih deh. Nah, iku nek kene kan sing rada wali-wali kukun. Enak wali nanti ya. Astagfirullah. Kesandung astagfirullahaladzim. Nek kan sampe cuk. Engko wiritane engko Gus, bakdo isak Gus. Ya gak apa-apa kan semi-semi. Nah, ngono gak full. Lagi pada ini kan banyak jamaah YouTube dari luar pulau sering kirim salam ke pulau perlu sampai ke Jantan. Selama ini saya tidak berani menyampaikan. Makanya tadi kan belum datang ke sini kok menyampaikan. Gak apa-apa, ngapain no. Anakmu arepe lahiran nyampe no salam bapakku bendino ya disambaki. Bendino tiba-tiba bapakku gundul. Angel wis, angel. Lu pasti guru ketemu kan. Lah iki anak kembar iki ngomong, bapake dhewe iku koyo apa? Gundul, gak percaya ku bengi. Lho ya temen, tapi arek bapake dhewe kok iso. Iya wis kok cek ngiduan bisa. Nek gak ngono gak iklan lewat gak enak. Tadi zikirnya awal-awal gitu ya. Iya. Bukan la ilaha illallah. Yo la ilaha illallah itu memang dikoskan ke seluruh tubuh, semuanya nafi isbat. Nah, kalau kamu ya, pertama yang diisi memang Tuhan kita dulu lah. Allah. Kalau dalam kepastian dirimu, la ilaha illallah. Perkenalkan dulu asmanya dulu, kemudian sang datnya, sang eksistensinya la ilaha illallah. Nah, itu kan sang datnya Allah. Antara dat, sifat, asma masuk terangkum dengan zikir la ilaha illallah. Nek asmane itu Allah. Nek eksistensinya, keberadaannya semuanya la ilaha. Penutup. Iya. Ditutup itu. Sikir sir niku sing apik napa Gus? Allah. Siri iku sing dimaksud siri iku zikir rasa. Zikir sing gak diunekno, sing diningno, sing ngono. Yo sir yang pertama kali dipelajari nafi isbat, melenyapkan segalanya, memastikan yang satu. Berarti
La ilaha, tidak ada apa-apa, tidak ada Tuhan illallah kecuali Allah. Jadi memastikan yang satu nafi, yang satu isbat. berefek kepada Seluruh. Ya, makanya disebut afdhalul dzikir la ilaha illallah. Afdhalnya orang zikir la ilaha illallah nafi isbat. Karena di alam ini cuma ada la ilaha illallah. Apa? Suwung dan yang tampak, gaib dan yang nyata. Sing ketok bumi iki karo sing peteng. Itulah sing peteng. La ilaha illallah. Maknanya jelas. La ilaha illallah. La ilaha pada nalusmu hak illallah la iki sing tajaline di sini. Makanya yang kau selidiki selama hidupmu ini opo sih? Lah suwungmu. Badanmu sudah. Ini ginjal, sini telinga, ini hidung, ini mata. Wes tok selidiki berapa puluh tahun. Opo sing durung badan? Badan halusmu lho. Sing gak tampak. La ilaha illallah. Golek suwungmu maka kecekel illallah. Nek ngerti illallah berarti kowe ngerti asalmu suwung. Teko dikne. Kowe ngomong mastekno Allah ada tapi Allah gak ketok. Ning nek kowe ngomong Allah gak ada ning apa sing diwujudno iku Allah. Tetep kejebak kon karo la ilaha illallah. Tetep kejebak karo la ilaha illallah. Salam. Oh, iku suwunge. Menafikan ini termasuk diri kita tidak. Iya, dilenyapkan. dia ada Keinginan apa dilenyapkan. Bahkan ono tunggu-tunggu seorang pendeta ya sebelumnya dia seorang raja ataupun jenderal ke Kacamodo. Kenapa iso suwung? Sang raja itu ditaruhlah jubahnya, mahkotanya Wariski. Pakai dia pakaian putih, nang dhuwur gunung deh. Berapa tahun? Nggak bisa ditentukan, setahun 2 tahun. Sangat sulit nyuwuno. Gak ngrumangsani duwe Mojopahit. Orang ngrumangsani duwe jabatan, orang ngrumangsani duwe ilmu, orang ngrumangsani duwe pangkat derajat. Kabeh tak balekno. Hojas Molahu, orang ngrumangsani duwe jisim ningsun. Hokal bola orang ngrumangsani duwe ati. Hongal Molahu orang ngrumangsani duwe ngelmu. Hokal bola orang ngrumangsani duwe ruh ingsun. Roha bola bahkan aku ora ngrumangsani duwe ruh ingsun. Sangkan parane sampai tuntas. Cahyo mangan cahyo dipanggil sap suwung. Asalnya memang toko suwung awakmu. Kalau saya 54 tahun yang lalu seonggo apa? Sesuatu yang belum bisa disebut. Asalnya kita bahkan dari sesuatu yang belum bisa disebut. Apa nak suwung, Pak? Kemudian dari asali manusia sesuatu yang bisa disebut, yaitu apa? Rasa. Dari mana kok timbul kita ini? Dari perpaduan dat rasa menjadi satu dengan cinta kasih. Asal dari bapak dan ibu kita, dari rasa. Kemudian jadi kulit daging itu. Tapi asal diri sesuatu yang belum bisa disebut. Kembali 1 tahun sebelum kamu lahir, bayang. Bisakah disebut dengan sesuatu sebutan? Bahkan nama pun belum terlahir. Jadi asalnya diri adalah suwung, asalnya manungso adalah Rasa. Rasa membentuk dohir, suwung membentuk batin. Nah itu mulat sariro. Introspeksi diri karo introspeksi ingsun. Akunya, keakuannya itu mesti ada. Sifat-sifat ketuhanannya itu masih ada. Harus dilemei dengan ilmu. Bisakah kita memegang bara api? Bisa. Harus dilemei karo apa dilemei karo kain. Nyekelanen iso. Oleh kon sombong kudu dilemei karo ilmu. Nabi Khidir mateni cacile ora dosa karena dilemei karo Ilmu. beliaulah
dengan sadar tangane Gusti Allah gawe ngurangi manusa. Nek duwe ilmu ya takluk. Kowe ora nyentuh oleh nyentuh wong wedok kowe karena dilemeki dengan ilmu perkawinan. Tanpa ilmu perkawinan pentungi wong sak kampung. Emang bojone nyikmu ngono ae kabeh. Emang anake sapa iku? Dilemeki karo ilmu. Ndadekno barang iku apik. Jiwane kene apik. Gak mubadir. Tapi nak kawin gak anu kan mubadir. Kira-kira. Kowe padahal wis dilemeki ilmu mucat. Tak ono. Kau lek ngono. Tapi ngene angel wis angel. Angel wis dibahas. Terus berarti untuk semua jamaah yang munajat, ya, berarti itu ibaratnya sudah masuk lingkaran sini kan ya. Berarti kan secara logika udah dibuka ya Mas berarti itu ya. Iya, ngikuti terus munajat itu. Pasti kebuka, gak mungkin di. Nah, ya sudah. Latifah itu kan yang paling halus. Dan dari mana? Bukti-bukti pengetahuanmu tambah pun juga terbuka. Kan kadang-kadang kalau orang Jawa kan ora iso nglakoni iki nek urung dibuka kan ngoten. Iya, dibuka. Mana munajat itu kan hasil pola membuka dari sesuatu penghadapan kepada Allah. Siapa yang memberikan referensi? Jadi pemberian referensi sama dengan orang kalwat dan puasa sama. Jadi misalnya ada zikir atau wirid atau apapun yang disampaikan berarti dalam bisa dilakukan ya. Iya. Begini ya. Kita mau masuk kepada perusahaan yang mana kita bukan bagian perusahaan. Apa yang kita lakukan? Beberapa kalwat dilakukan tes. Tes 1 kesehatan, tes 2 wis poso, menempa diri, zikir. Munajat letaknya di mana? Referensi kan. Aku bisa masukkan ini perusahaan sini karena apa? Referensi nih, seorang mursyid. Oh, referensinya dari sopo sing gowo. Orang dalam. Jabatannya apa sopo sing gowo. Makane cak, rego kon niku dikeki samono sampe jengking wowo. Ngono mitnah aku cangkruk iku. Kon mlebu dadi jenderal iku lho pira duwe. Umpama gendeng wowo. Referensi ya. Iso masuk perusahaan itu ada beberapa macam. 1, ikuti prosedur nyata, lamar pekerjaan. Nah, iya loh. 2, bos perusahaan itu kecemplung sumur terus kon nulungi kemudian dia berbalas budi. Oke, dan itu 1 juta siji mungkin kemungkinan. Nggih. Iku murodun 1 juta siji. Yang ketiga, referensi sopo sing nanggung, sopo sing menjamin. Tanggung jawab. Padha nek awakmu dihukum. Penangguhan tahanan, sopo sing jamin nek iki gak mlayu? Saya suaminya, saya istrinya. Boleh. Nek suami istri padha dene dinilai karo penyidik. Kok gelem gak dikabulno, Pak? Terus apa? Dilala pengacara nih saya, Pak. Oh, kon gelem ta? Ya wis, ayo. Kan ngono. Tergantung referensi. Tidak dimintai duit di sini referensi. Nah, kenapa kok awakmu kok ono sing jamin kon iso keluar dari penjara dan kamu bisa bebas enak? Karena sing jamin pengacara. Pakai duit ndak? Pakai. Gratisan coba gelem pengacara. Sing referensi. Sawape ki elong iki. Aku iki penuh resiko lho. Resiko. Anak kowe mlayu sing kena dam sapa? Kemarin pengacara. Jamin. Referensi, Pak. Dalam tadabbur suatu ayat itu semuanya ada. Makanya aku nak ngomong karo guru-guru itu penggolan aku nak ono sing apik. Nak ono sing indah guru ngerti wong-wong iku. Nggih. Sing metah-metah ngono. Donge kepengin ngerti, Pak.
Karepe menungso iku biarpun ono sekolahan kan digoleki sing gratis ya. Nggih. Lah sing gratis iku mesti ono tukone gak enak, Pak. Wis salah. Gurune yo amburadul. Sak karep-karepe. Ono sing gratis iku wong ngajari akeh, Pak. Tapi kau ketahui dia bukan ulama juga. Kau dikongkon poso gak tau bayar aku poso, oh dadi gak dadi ya gak resiko. Lah iya toh, apa awakmu kono, wah ora perlu bayar aku, mergo kon gak harus jaminan toh. Dadi gak beresiko. Engko karek gampang nek gak dadi ngomong kon kurang sabar, nek dadi lho kon ro sapa aku. Itulah manusia. Gak warani jamin antara jadi gak jadi. Jadi landasan ukuran kita. Begitu sarannya itu. Jadi kalau kita mau itu yang sebenarnya terjadi itu harus disinkronkan antara dohir dan batin. Itu sebetulnya sama ceritanya, cuman kapasitas luasnya yang berbeda. Karepe yo. Penanggune enak sing ngarep iku nak naik haji yo. Apa meneh omahe nang ngarepe Ka'bah. Ya siji ukuran iki, Cak. Siji ukuran iki mosok Pak Bon iku ya kudu pinter nang Pak Bone. Universitas itu seorang profesor, tak tanyai kon. Mufti Ka'bah sing jaga Ka'bah iku apa ya seorang wali tak tanyai. Iku sing jaga sekolahan iki. Profesor dah. Malah profesor gak jaga sekolahan, Cak. Jaminan tanggung jawab atas semuanya itu. Tadi malu saya juga berpikir gini, Gus. Wah, enak ya yang dekat dengan Gus. Bisa setiap hari ketemu. Kayak nggak kayak saya dulu. Kadang satu minggu sekali. Enak. Pada intinya kan kita akan mendekat. Tetapi beban kewajiban yang berbeda, Pak. Padha wae seorang presiden itu nek durung dadi presiden enak kaya Bapak Jokowi. Apa-apa dituruti. Kok dadi kono nak sumpek. Padha wae kon ndelok aku enak Gus wis nyampe di tingkatan iki lho. Ngalang-alangi wong duwe utang 100 miliar, Pak. Lek mergo gak iso turu iku ono loro. Pikiran ae wis. Gak iso turu kepikiran. Apa gak iso turu nikmat. Wis akeh-akeh kepikiran. Mas Yogus ini. Nek gak iso turu iku ono loro perkara, enggak. Gak iso turu nikmat. Alah, nek mung nikmat tok, wake awakmu turu-turu ae mari kelon iku. Mergo nikmat. Ana kepikiran, Pak. Kabeh ku mikir landasane ati was-was. Dosa iku masih meneng iso dosa. Ya apa wong jamaah akeh, kono njaluk pangestu ndongaku kelalen Mas iki. Dosa. Padahal temenan awake iki. Ono wong njaluk pangestu dibakno aku kelalen. Makanya aku kan ngomong sama si Aci sama Gus Koirun. Ditertibno. Sebetulnya sebelum menyentuh aku tolong catet dan hajatane opo. Hingga aku nak pas masuk tak woco. Paling gak Fatihah, aku gak dosa. Sedangkan mereka ngarep-ngarep wah aku didongeni Gus. Tibakno aku lali gak. Ya kaya mbake sing wingi waduh lali sepurane. Ya njaluk sepuro karena gawe mlebu dosa. Wah sepurane sik wong kakean tamu. Ya tadi nek ana tamu ngono kuwi adane kudu ditulis lho. Duwe maksud apa? Oh tamu. Nah iku ditulis. Cek aku gak kakean dosa, Cak. Tulis dadi oh iki wong 17. Mari wong 17 tak saring. Sing iki dong-dong ngono ora perlu wong intine njaluk donga ambek wawasan to. Nah iki. Nah kemudian ada yang beberapa poin sing aku ora patek dong, tak celuk. Piye ceritane iki. Ngoten niku tak sempurnakno dhewe kudune ngono nak biyen aku nang pondok ngono. Nah, aku nakno dhewe ngene. Engko nek ana eyange baru aku ngomong ngeten bahan iki wong wonten tiyang ini. Nah, kowe iso ngatasi apa ora? Belajar le. Belajar. Nah, engko nek wis mari diatasi diwiriti ngono dikekno eyang, disabdukno karo eyang wis
kayak gitu. Yang ini kadang-kadang kelalen itu dosa ini. Karena kayak so turu mikir lagi. Ada orang yang muka sapa betul, dia lihat gak bingung sampai ono sing nangis kan dulu lagi. Kok sampai gak bingung, bingung, tapi tak tutupi kalau guyu baik. Makanya begitu 1, 2, 3 saya mesti diem itu ngamali Fatihah, jagani nek ono cadangan keliru lho ban serep. Nah, ban serep to iku Fatihah tak asing ngono. Itu tak sambung rantai. Dari doa iki tak sambung rantai nang ngene lho. Kayak 1, 2, 3 tak catet kan. Setelah itu aku masuk ngono mesti tak buka HP ini, tak teliti. Ono mesti ono ngomong tulung HP ku ya kandhane fotone ndeloki. Aku nak buka situ-situ baru. Ngono nek aku. Nek mantan gak. Wah. Iku modelnya iku gitu-gitu. Tak mandi sik yo. Sumu aku. Jangan Gus.